Sing tak gegem kuwi wujuding tasbih. Tegese apa? Tegese watesing kabeh karma gumelaring pundi miwah zikir iku winates diitung sarana cacahing tasbih. Sing digawe saka apa? Sing digawe saora-orane jagung jaklu utawa jagung lanang lan wohin jimitri. Wohin jimitri cacahe ana pira? Yen umum cacahe 130 ning kowe ping 100. Playune 100 mau yang endi? Yen ke perang 30 ana 3 turah 10. 30 ping 3. Sing siji 30 ana aksara Jawa, ingkang angka loro 30 ana aksara Israfil, ingkang angka 30 ana aksara Jawa. Kowe goblok. Aksara Jawa ki ming 20 kok iso ngarani 30 iki lek ngitung cara ngendi? Lek ngitung cara ngendi yen kowe pendhita goblok, pendhita pintu. Kuwi yen durung nganggo sandangan utawa durung sampurna, mergo isih kelegena. Dadi durung genep mula jangkepe ya kudu nganggo sandangan.